Bismillahirrahmanirrahim. Ada bulan hebat dengan pengiran. Kayak apa kalau kita ngaji tentang neraka? Neraka itu panas. Panas itu 70 panas itu. Kuwi neraka sing dicor, timas sing dicor. Lha iku luwih panas. Nangis. Kiai ini nangis. Bar iku disuguhi apa wae padha entek. Ya semua. Ini pangeran orang gue terus tuh sih tapi ya kok dimaklumi ngerti ya ini nangis saya buat berang menit gue tetap apa tetap lalis biasa lah ya sebentar gue cuma sih ya orang ada gue sebentar gue cuma mana ya semuanya gue mulai dulu suwon poet dilatih ayo gue gerakan halal jadil halal gue nikmati barang apa halal pun enggak. Aku udah bisa bayangin, mangkali setan di kulon, misalnya kulon di anak, kulon di anak tiga. Kili ini bisa umur 4 tahun, ngeri itu di pasar jajan. Perjajan di ulanan, sekolah jajan. Aku ini kudu-kudu juga setan, jadi setan ngetahin kudu aku seneng barang halal. Aku seneng barang halal, mau aku stiker, saatnya setan ngetahin kulon. Kesel aku. Ketin tadi, cebule menikmati barang apa? Halal. Nikmati barang apa? Di kulon adalah anak kulon ini. Aku kok lucu, guyu, dolanan guyu. Tadi aku kalau delok nih, anak kulo, kulo ahli tauhid, anak kulo jeng ben terus nol tauhid. Anak itu yang Islam sedanten terus nol apa? Tauhid. Kan terus senang. Kita melihat anak-anak kita itu jangan melihat anak kita itu penerus nol apa? Penerus nol apa? Tauhid. Semua anak orang Islam adalah zuriatan tauhid. Makanya dewi Nabi tanaka hutaka saru fa ini mubahin bikumul umam kenane kanang anak make aku ibu bangga anak umatku. Tambah wong Islam mana yang ake berarti saya mau tauhid. Ake saya belajar Quran. Ake saya belajar sholat. Setan raka kuati. Semono lahir diadari. Kali ku mangan-mangan wali matut tasmiyah. Sebab itu kalau ulang tahun barang kadang-kadang aku sih ngono happy birthday aku rano sari hati aku rano tapi nak apa yang kayak suwi melarat darani melarat apa yang tahu suka ulang tahun gitu aku monggo tapi sing jelas setan paling mangkel nak ono wong nikmati barang halal kalau nikmati barang halal itu kosoma gehro sing iso ngetok gegerin apa ya lagi ayat itu kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُ هُوَ خَيْرٌ مِمَّا يَجْمَعُونَ. Jadi Muhammad umat mengajari nak takai fadlku, takai rahmatku kudu seneng. Mergo Allah paling seneng nak ana wong seneng mbek barang taat atau barang halal. هُوَ خَيْرٌ مِمَّا يَجْمَعُونَ. Nak wong Islam wis seneng mbek barang halal atau barang taat itu jauh lebih baik daripada amali siapa. Ane kowe ngaji ngene iki sing seneng sing happy. Nek ora ngaji ku suwon man. Iki setan ben mangkel. Umume wong disenono liwat wedoan, liwat narkoba, liwat maksiat, kita disenono liwat ngaji. Suka ngaji umenes ben wae. Zaman akhir dijak ngaji, mlebu kuping kanan, metu kuping kiri. Ngamuk ora berber lopo. Belum neng teko ngaji berarti ra teko nene klub, belum teko ngaji berarti ra delok dangdut, berarti ape. Apa? Tapi tiba ngaji mlebu kuping kanan kuping kiri ngaji turu ra paham. Senengane kok delok elek-elek ba, bajine karo Gus Luthor kadang-kadang ndak ra iso le. Wong men ngamuk ana kok. Malah nek mlebu kuping kanan terus nyumpet ning utek dadi kanker malah dhewe. Terus terus biasa kula boten ate ngamuk santri ngoten boten. Kamu anak gula, bucu gula apa tenan? Sampai bucu gula kadang mendingan. Boy aku lalu sekali-kali dia kamu. Bener aku salah nama. Tengah mau piye gue ngono piye di kerja sana apa? Gue ikut ngono itu yo. Allah desain mau itu aku itu yo kerja sana apa? Mesti kabari aku nak mau itu. Eh aku yang tentang ketiri pengairan. Mesti kabari Allah nak mau itu aku tukang. Lu kota salah. Malah aku anak mau itu kok meneng. Bos atau gabo lo juga dia. Is biasa wae. Wong Nabi sing pinter-pinter wong era di rumus ngadepi wong itu wong Nabi pinter-pinter wong ora ngeke rumus. Mau cerita wong wedok iku kaya iga sing dingo. Mbok lurusno langsung buto, mbok baro tetep dingo. Terus kira iso tak. Lalu kena di gimana ya Rasul? Pokoke ngono jarene. Artinya kan gak ono rumus ya, ngono to. Soalnya tak lurus no langsung
sekelek. Nah, bebarno. Iku ana rumuse to. Gak ana kan. Terus bapak nek. Misale iku Gusti lurus suci, suci. Kanthi lurus lho, ora lurus jenenge gak iga. Paham ya jenenge tongkat. Jenenge iga ya mesti bengkok, aneh-aneh wae. Napa? Mulane kita iki gerakan garis lurus lho, nak rodo iku ora lurus, lurus ra kena dadi rodo iku aneh-aneh. Nanti, boleh gerakan lurus, ora perlu lurus kok. Aneh-aneh, sing biasa wae dadi wong ora usah. Saudara kula niku biasa wae urip niku, gak usah berlebihan. Ning iso guyu mek barang kok halal, mun ana ngandel kula. Dadi kowe aja geman gedhe wong sing mboten tahan. Meskipun kita darani apike kita iku tahan, tapi ya tahan aja bedino sedang. Ada Dewi Sabtu Qadir Jilani, ojo geman wong Islam terlalu istiqomah barang sunat. Engko akhirnya dadi ana sunat koyo barang wajib. Akhirnya mamal, mamal ubo, senabo senengan keprok belum. Ana wong Islam biasa tahajud, barang suatu saat buat pengajian, bu mikir utang setengah telu lagi turu, tapi turu uring-uringan. Lama ini orang bisa turu, engko tahajud buar, akhirnya ngantuk tahajud itu problem. Lu seneng itu, lama ini lagi turu, padahal engko tahajud buar. Mana nih rap? Terus kurang turu, ada tahajud bareng kan berarti nganggep tahajud gak apa-apa problem itu anak gue biasa wae pengiran api, terus ngerti aku lemah tahajud gak wajib, menurun Gusti mboten wajib setahun wah ikut jos dan apa jebule saking parake pengiran malah tangi tahajud tapi rakron tertekan keuangan pengiran saking kangenin ada tahajud itu ngegetus dan riwayat Imam Bukhari ya Allah anta koyumus samawati wal arti anta nurus samawati wal arti wa anta mudabbiru mau ngene. Oh iku hebat. Gusti sing ngatur donya njenengan, sing jaga langit bumi njenengan. Ora ana teng mriku donga njaluk dhuwit mboten enten. Ning kono enteke muji ben napa? Eling-eling pokoke intine taat iku kasbul hal apa? Talabul dzati golek keenakan bihalalin kelawan barang sing halal. Kulo suwun sanget pun ngandel kulo. Woi setan paling mantel nak dilawan wong mukmin seneng mbek barang apa. Wa qad sabu yasid hada farohi ma'al khaufi minka fa kaifa farohi ma'al amni minka. Kula munamuni wedi jenengan ternyata ijek sen. Ya kok paham. Wong istighosah nangis kabeh. Bar iku nak mangan teh akeh apa tak sithik. Enggak sampean jawab kok. Entek napa? Dari sapa doa. Munamuni wedi pangeran nangis nangis kula bolak. Mak aku ora kalau nangis saya sampai di sini jauh, kalau sering roh nemukan, ngomong nangis neng kuwak, kuwak bah dijawa keli nangis buari kembali di hotel Wallace. Semoga dipangan roti dipangan, kok neng hotel cek gonya milan, waduh, nangis saya nggak bawa tak itu mus berapa jam lagi mangan orang barbar. Oh doa, kayak tok loh. Tapi ya, PW sudah harus gede orang ya, PW bro bisa nangis. Cuma saya pastikan sementara itu tola bulan jatin dihalal dan apa tola bulan jatin boleh keenaan dihalal dan kelawan barang. Nah kewis mono berarti roh dawe nabi salah sun mangkana fi wajada apa halawatan iman. Sebagian ayat dia kau tuk mal iman man roh dia billahi roh. Jadi wong iman itu nganti roh halawah, halawah itu manis. Ojo kok iman itu problem, tapi iman nganti rasane manis. Itu berarti wis hebat, itu berarti wis ngrasakno ladah bil halal, ya. Ngrasakno halawatal iman. Mau salape turu maca ayat, ya Allah wa min ayati manamukum bil laili napa? Matur nuwun Gusti kula saged ilem, saged istirahat. Saged nglalekno utang, nglalekno masalah. Matur nuwun Gusti, nyaur dening saged sementing lali sik urutane. Utawa iso napa? Iso napa? Bareng tangi turu ya alhamdulillah ladzi ahyana badal matana. Gusti kula niku ning dunya ya ora ana gunane, nyatane jenengan uripno meneh. Berarti wong ora ana gunane lah iku cara jenengan ya nyatane ora gunane sing jute kok uripno meneh. Wis tawangi. Nangis, jenenge wong bingung wis golek rokokan, wis ngopi wis. Mas Gusti rahmate jenengan rantek entek mun kula ngomong obong bolak-balik ya ora napa entek. Kok kondang rahmate jenengan. Ya tapi guyon mau niati ladatun apa to lagu ladatun apa dihalal. Golek keenakan kelawan barang apa? Mane Sayyidina Ali sono guyon. Sampai ketika Sayyidina Umar gerah nemen.
gerah nemen dimintai pendapat istakhlif, sebaiknya Anda mengangkat khalifah. Itu terus beberapa sahabat di sekeliling beliau itu menyebut nama Ali. Sayyidina Ali orangnya kan pintar gini-gini. Jadi saya terima rujuk. Ya pintar-pintar, senangnya guyon. Rajulun fihi itu abal. Sayyidina Ali itu senang guyon. Ayo guyon ini apa? Saking senangnya guyon ya wau. Ini mantunya Kanjeng Nabi. Rati mau mantu kiai ya mantunya. Iku kadang-kadang Nabi setengah papal di jam telu jam berarti toto Ali Ali tahajud ini. Dan ini lebih dari ilmu Nabi. Ya anfusuna biadillah kita harus diurusi pangeran neng tangannya pangeran. Orang kesana tahajud ya tahajud orang sampe digugah. Jadi tahajud ya ajaran Nabi bantangun itu ya ajaran Nabi. Akhirnya Nabi wala mutbiro Nabi balik kanan terus wadoro bafakhidahu Nabi pinter deh, mau ngguna bantang. Kadri mau mantune kiai, aku mantune. Hanya dia seneng deh mantu pinter, aku seneng tuh dia. Saya merasa jutaan yang pinter. Nanti mau ngi ojo ngaji si saat Arab toh. Ayo sobat kira percaya cerita itu mau neng kitab ditiono ya dar. Tapi kalau jauh niru bantai itu, kita ainul yakin tak sih dinali seneng tahajud. Tapi terasa seneng dan aja berani kurasa. Kalau lagi seneng tahajud, enak aja berani kok podok-podok sing wajib tahajud. Bor. Baru rata ke gebyur buar. Baru akhirnya tahajud begerbun. Wah semanis pengurus. Ikut terus model tahajud tau apa jajal. Mau mukut dibayar wah semua. Enak-enak itu. Lari kalau rasa tenang kalau gerakan-gerakan itu betul senang. Tapi nak kiai orang yang diistiadat mana dia mau kemudian itu guys butuhnya di kalau ngomong dapat. Jadi famil prosuon sangat. Bawa gue senang ambek barang halal. Kul bifadlillah wa bi rahmatihi fa bi dzalika fal. Ibnu Abbas nanti ditakoi. Karena nopo tiang-tiang kuat, tiang-tiang say. Jadi ini wedi neraka, wedi Allah kok sering guyu. Mesti ada orang sering wedi Allah sering nangis. Tapi Ibnu Abbas lucu. Uang wedi pangeran kaya apa ya tapi bisa guyu. Uang guyu terus ya tetap bisa nangis. Iku karek wayahe jare apa? Karek wayahe. Si Ibnu Abbas maca wa annahu adhaka wa abka wa annahu amata wa ahya. Mergo abka iku sifate Allah, adhaka ya sifate Allah. Allah nyifati dadi bi wa annahu lan satemne Allah taala. Gua ya Allah. Wa annahu huwa adhaka iku zat sing mari kowe iso masih utangmu akeh kasuse akeh kok iso guyu wa abka kowe menawi seneng kok ujug-ujug iso nangis wa annahu adhaka wa abka Allah zat sing mari kowe iso guyu lan Allah juga zat sing mari kowe iso nangis semalane wong muni nongas nangis bar iku yo ngakak guyu-guyu kok mulai jebule yo wajar napas. Ayus rasa melo-melo hampir suaya aja terjadi. Kau yang mau muridnya yang janggal jenengan anak nerangon rokok sawangan ini mafasil pula mafasil rososan kau kau apa coplok kape dari ku kau degu dan terus murid tak kipi berdo nangis kau terus dia mau baris tiwo saja boleh kontak rompi lagi. Aku ayatin apa wa anaru wa adhaka wa adhaka berko Allah sing dat sing ngatur waye guyu-guyu waye nangis. Kau kita dengar gawas kau cacili, dolanan hilang, luas. Paling tu kono es gue, modal dolanan orang ketemu. Ya kau gue udah kurang mana jaminan di swargo, tapi wae mangan, mangan. Padahal orang untuk kabar nak mutu nama. Bener itu benar aku yasin berita ni. Ada Farohi, mingkap ma, ada Farohi bika ma al kofi, mingkap fakih fa Farohi bika ma al amni. Kalau zaman wedi jenengan mawon dijak duwe seneng. Apa maneh wis ra wedi jenengan manane wis selamat dijamin fit. Selawase napa? Kaya apa senenge kita ning swarga? Mergo dijamin seneng selawase. Mung zaman ning donya munamuni wedi suul khotimah wae iso seneng. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyi wa madada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyi wa madada kalimatihi.